Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keparang matur dumateng Ibu Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru ingkang kula bektosi lan kula hormati. Keparang matur dumateng Bapak Ibu, kula pinangka talang atur sedaya siswa kelas 6 ingkang nembe lulus paripurna anggenipun sinau wonten ing SDN Gunung Saran menika. Keparang matur ingkang kostunggal. Kula saestu nyuwun agunging nuwun dumateng Bapak Ibu Guru sedaya ingkang sampun paring panggulawenta kanthi sabar, telaten lan ikhlas wonten ing SDN Gunung Saran menika. Kula sak kanca dipun wucal lan kanggep kados Baca. Kados putra piyambak satemah kata sanget piwucal ingkang kula tampi lan kula sak kanca saged lulus sedaya alhamdulillah kanthi sae. Bapak Ibu Guru, kula sak kanca mboten saged caos piwales menapa-menapa, namung saged derek dedonga mugi-mugi ilmu ingkang kula tampi saged amal jariah kagem Bapak Ibu Guru. Lan Bapak Ibu Guru sedaya saged dadosaken sedaya tansah pinaringan wilujeng, saras, pinaringan rezeki ingkang barokah lan panjang yuswa. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang angka kalih kula nyuwun agunging pangapunten dumateng Ibu Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru. Bilih sadangunipun kula sak kanca wiwit kelas setunggal dumugi kelas 6 kula ngrumaosi asring ngeyel damel duka kathah kalepatan kalayan menapa kabados kasengaja menapa dene boten kasengaja. Kula ingkang putra nyuwun samodrasih ing pangaksama. Ingkang angka 3 kula nyuwun donga pangestu dumateng Ibu Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru. Mugi-mugi kula sak kanca saged sukses nglajengaken sinau wonten ing pawiyatan ingkang kula idam-idamaken. Lan kula sak kanca saged beto nama arumipun tiyang sepuh langkung-langkung SDN Gunung Saran menika. Kanthi moto sekolahnya siswa mandiri dan berprestasi. Mekaten Ibu Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru ingkang saged kula aturaken kata kalepatan anggen kula matur nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.